Iki Mbak Ratih. Mbak Ratih sana iki. Nggih. Aku lek lo siden ayo bojoku mulai tak tekek kok. ngene iki ibu-ibu sing lenggah sing sepuh-sepuh ki ngalap berkah ning budaya ki nek krungu swaramu ndek bojo kok omah petuk wong ayu tak pateni kowe jenenge gawe lara ati wong wedok lho. Wong lanang ki ngelingo nek pas nembung tresno nggih to Gus? Nggih leres. Wis nembung tresno terus dadi keluarga mbok dadekke bojo. Bojo kuwi garwa sigarane nyawa. Sigarane nyawa. Piye lara apa ya kudu ditampa. Terus Kowe ora tresno balekno ning gone maratuwa. Nek kowe sih ra percaya titipno bali desa le. Ndek ingin tak titik ning balik desa malah dipek kami tuwa. Wah, kami tuwamu ki gragas marai ora. luwak mangan tales. Ya, Cahyu. Nggih. Sehat ya? Sehat. Itu mau Alhamdulillah. api bener ndak? Bojoku iki tuku hidup kaya iki lho. Kepiye? Lah kok gawe kewalik ngene. Badanku foto keluarga pas dia koyo kurdet matane ketutupan gitu. Wong wedok kuwi wondene kaya perhiasan nak ngeten to Gus. nggih leres. Wong lanang ki nyambut gawe nyentuh, wong wedok kuwi napa dit mesti dicanjake ning mas-masan. Karena bagikan perhiasan. Apike wong wedok kuwi junjung harkat martabate wong lanang. Ngono lho. Bahaya kowe. Lho kok bahaya ki? Sosialisasi terhadap masyarakat ya. Yen iso ndek bojo ki aja dikone mas-masan bahaya. Kok iso? Loh, saat ini Mas Bobo, kejahatan itu ada di mana-mana loh. Karena perekonomian itu sekarang itu gencar-gencarnya ekonomi Indonesia itu menurun. Ini bahaya. Wong yo wong itu aja tukone mas-masan. Yo lek mbok kancani, lek pas budal ning pasar. Dek budal ning pasar nggih gelang dijambret. Yo lek pas gelange kenek, lek digeret sepeda motor ambruk. Bojomu cilaka, hati-hati lho Mas iki. Iya bahaya lho iki. Ayo tumbaske kalung. Kalung dibrodol. Yo lek kalunge kenek ra apa-apa. Lek kalunge ra kenek gulune pedhot. Ki jane kalunge model apa to kok ngati hati-hati bos. Atuh mbaske ceplek no. Ceplek dijambret yo lek suwenge tok kenek. Lah lek jebol sak kupinge dawer. Anuwe gelang kaki wae. Gelang kaki diserampang malah gosok polo ilang. Setok. Gelang ra entuk ceplek ra entuk kalung ra entuk. Bahaya bos. Kamu boleh cinta terhadap istri tapi harus menjaga keamanan istri. Kok bahaya men lho. Lho kene bos, bojoku tak tukone mas-masan ora, tak tukone kalung gelang ora. Lho terus tak tukone untu mas. Sik nduk iki tak urus. Mergo ning berita sik. Kok iso mbok tukokke untu mas ki sakut paute apa? Ning berita kriminal gak enek jambret ngowok-ngowok cakem kan gak tahu tumor gue. Pecah montor. Oh, ada berita di Blitar seorang wanita diwok cangkeme ra ono kuwi. Nek pomon numpak motor. Ora enek jambret cangkem ora ono. Aman. Ane lak ra iso pamer ya, Dik. Alah sing ngomong sapa? Lho, sing ngomong sapa? Iki nek nggih gelang delon. Mbak Mami deloken. Alah. Wayahe wis gelange krembyong. Sing ngomong sapa? Bojo ki iso awan sore pamer karo tanggane. Angger tanggane liwatno, amene liyu. Pamer untu. Ning liyu ten. Ki apa? Apa pamer ki? Mangsane ditapu iso. Cocok rene, Dik. Ren aja guyak tapu lho Ren iku. Ya bene wong seneng kok guyu ra entuk ki lho mangsane. Bahagia kok. Ha nggih nembang napa manut jenengan. Tembangmu sing kepenak ngejak kepiye, Nduk? Iya. Tak dongane kabeh Pak Dik kok sehat sedaya nggih Pak Dik. Amin. Muga-muga kula niku muga-muga mek ndonga muga-muga oleh sawapen jenengan umurku padha kalian jenengan dadi ngantos sepuh ngeten iki Pak Dik. Amin. Nggih, muga-muga sehat Pak Dik nggih. Bude, jangan sing linggo niku malah kaya foto KTP jajan-jajan. Lah ngene iki jenenge dinikmati bareng-bareng. Iya. Omong to Nduk kowe kok enggak terlalu banyak bicara kenapa sih? Malu. Iki sing darani malu ini tipe wanita jinak-jinak merpati. Nggih. Dicedeki ngadoh enek nggon peteng dekem dadi yang dekem telek nyiprat ning mripatmu iki kok. Ayo mboten nyat niku sik anu Mas, sik SMP. Lah SMP lagi? SMP niki. SMP to. Nggih. Tenane. Ora jujur bares wae. Sampeyan SMP tenan. Nggih. Apik terus perjuanganmu Nduk. Oh, sampe wis gudi. Besok nek pinter ya to iso mulyake wong tuamu sak karone. Dadi duwe anak iki dibujekke iso pinter. Leres. Iso pinter mikul dhuwur mendem jero wong tuwa. Taruna ngungkulana bapa. Nah niku. Ya lek wong tuane apik. Oh, lah iki ya bledru. Lho mboten, kula niku kata-kata itu kadang-kadang tuh saya bisa mencerna ngono niku. Tarno kuli bapak ya lek bapake apik kaya panjenengane bapake sae, anake dadi anake sok ben nglungkuli bapake apik. Lalu bapake maling, umpama bapake maling,
Piye? Tak ngungkuli bapak. Sopir anaknya apa ya arepe ngungkuli bapak dadi maling kondang. Ya ora mungkin. Ya lek wedok. Lah iya. Ibu open BO. Wah, Wah, lah Oh. kok kono barang iki. Lho iya no. Kita harus bisa mencerna kata-kata, Bos. Anu Nggih. COD-nan ngono kan. Iya no. Nduk, tak ngungkuli bapak. Nduk, ibu ki iso ngladeni sedina ping 5. Sopir ngladeni ping 7 bosok kowe. Rumah samu. Bahaya. Ku bahaya nek kuwi. Iya Pak D, sik tau Pak D, sabar Pak D. Oke. Pak D iki kanca plek ta Pak D adik. Ya biasane lak yo ngono kuwi. Apa mau tembang apa jajal? ya Mbak Ratih napa? Tinggal Katresna. Aja. Apa Pak D? Tinggal katresnan apa Sing komplain? bengkok nika pengen apa lagu Pak D? Napa Pak D? Sing bengkok pengen lagu napa jenengan? Kembang rawe. Ya ora bener Pak D kayak. Kembang rawe iso, Nduk. Saged. Nggih. Tinggal katresnan. Kembang rawe ra iso? Anu, ya wis apa wis. Gekno kembang anu tembang katresnan jajal. Nggih Kembang katresnan. ninggal katresnan. Ngono. Ya. Tinggal katresnan mergo dhewe kembang rawe kuwi mau. Ya, Ngono, melocot. telen gede ngono. Ya, enggak. Aku bawa. Mana? Ore. Siap. Iya, Mas. Maka Oke Pak D pun. Diladeni kabeh kok kono kembang rawe kena janjine kabeh. aman. Kok nek ora cukup ben nyetel YouTube dhewe. Jahat. Ya. Ayo Teh. Coba iki ngagem gamelan Mangga. kok. Terus Mbak. Lah pripun? Lho, lah sakarmu lha apa diringi tahlilan? Wah. Aku sosio jengkel teng rasane sindenmu. Ayo gamelan sik. Ayo. Sik. Pripun? Iki sapa ki sing arep madang iki? Lah iki diler ning kene iki terus urusane piye iki? Oh, kuwi sore mau kok, Mas. Sore mau. Anu, golekno mangkok no, go mulih apa piye ngono? Oh. Jahat. Ya. Maka Napa niki, Bos? ninggal katresnan. Nah. Ya, Mas. Tudung. Loh, Gus. Makasih ya, Nduk. Wah, Wah, iki Jan. mbiyen cilikane jan kula ngerti banget kok, Mas. Wah, nggih ta? Nggih, kula niku kalih keng ramane niku Mas Haryo Prayitno. wah, petangan budi saestu, Mas. Wah. Kula niku tahun 2008 2009-an lah. Nggih. Nggih, zaman beliaunya itu masih lenggah. Nggih. Dalang tenggene Pasiban kula dijak. Nggih. Mas Prayit. Oh, Mas Heri iki ya? Ah, Ah, nggih. Pak niku sangune 1.000 mbiyen kula niku. Nggih, alhamdulillah. Zaman semonten kok. Mas Jo. Nggih, Jamu. Ngantek kelalen niku juga disiarkan live streaming Wih, melalui cocok. Nggih. Juve Multimedia Record, Juve Budaya kalian Dalang Purbo Sasongko. Nggih, siap. Nggih. Nuwun mugi-mugi salam taklim wonten ing piyai-piyai ing mancanegara nggih, Mas. Leres nggih. siap. Kalau mau nggih wonten ingkang sampun kentun salam saking Pak Agus pundi kalau mau. Puspa Asri Pelalangan. Menika Mas Nanda Dalang nom-noman bungkal ugi nyusul. Lho. Jelas, Bos. Kuwatah sanget ingkang wah ngantos mboten saged maos tunggal mbaka tunggal. Nggih, mangke di- Wonten awala menika kula aturaken rumiyin. Nggih. Tertanda Mbah Lurah Koripan kali Mbah Lurah Mediwetan. Nah, ngersake gala-gala kali himing-himing. Wah, nggih. Mung diiming-imingi tok Koripan iki kapan le wayangan iki. Terus napa niku sik rencana Iki malah rencanane bedhewetan nika benjing bersih desa wayangan, Pak. alhamdulillah. Oh, tahun kepengker sampun no. Lagi tahun benjing wayangan, Pak. Oh, ngaten Nggih. wayangan melih. Amin. Nggone panggah teng mriki, Terus layare nggih panggah niki ya. oh, Wah. digelar meneh ya. Ya rekaman bengi style sampeyan niku. Wah, padha ae kuwi. Malah irit. Ya, lanjut satu lagi. Nggih. Monggo sing putih. Derek lho Bos, kula niku. Oh, kula niku derek jenengan kok. Ayo. Jenenge sing putih. Mbak Vela berdiri, Mbak Vela. Itu bila wong lakan golek momongan niki blonjo. Ayo Vela karo Hani. Ampun jelong mas sampean ampun kuciwa kula kandang anyanan ditinggal lunga. Awan-awan lunga Blonjo neng pasar Pahing. Prawan rondo kanggo kurapati penting. Ning Semarang mas tuku kelang panikate josungan nadyan rongga dijamin kemling. Nah, Wah. rakyat tampung sak
arepe wis dilayani ngono. Ha nggih wis iso temonjo. Nggih. Sindene nggo HP ngadeg iki duwe counter iki gitu. Yo nggih no. Iki ora kok ndek counter, sesuk wayahe mbayar Bang Mekar kuwi lho Dan. Oh, malah Dijelaske ngono. Abang Versa. Pun Sapa niki asmamu sapa Dek jenenge Dek? Kula Vela. Bella. Sapa? Bela. Kula Hani. Ani ya. Nggih. Ana request lagu apa, Bos? Oh kata wau iming-iming wonten Barang wis. gala-gala wonten sarine barang to. nggih. Gala-gala karo iming-iming mbok dadeni siji tembangmu gaming lho piye? Gaming. Ya ora kena ya tetep satu. Ra iso kok ya. Mbok jejeli. Nggih. Apa sing mbok aturke apa coba? Dele. Ayo. Budaya apa, Dok? Monggo lintune nggih saged riyen dicaos riyen. Napa? Manut mawon lho. Wong loro ya Lintang Asmara ya, Nduk. Oke, nggih. Oke, kalau wong nggih wonten ingkang ngersake Lintang Asmara, Nggih, Pak Agus nggih. wau, nggih. Yen lintang asmara rasane ya ganti lintang kemukus bopong lho. Malah medeni. Ya. Ya, Mas. Kok kuru men lho. Nih, Napa jenengan openi kan lemu kowe iki yo Mas. mbok paido. Wong cilik ngene iki pengen yo gawan awake kok iso. Nggih. Urung rapi tapi ya. Dereng mindo tapi. Iki ketoke cilik yo ganas to iki. Lah niku Yo bocahe halus penak ngene. tumpakane apa jenenge bojone sing bonang niku kok. Lho niki Nggih. Lah layakno modele kok tabuhe. Layak. Iso glicik dawa ngene. Jenengan kok iso-iso ya. Ora piye ra iso iso. Bangga. Makasih. Ah, pinarak sik. Mas Jo. Nggih, dawuh. Menika wonten cah loro di PKP. nggih. Aku ra dingenge iblas. Ah, wingku Lintang Asmara karo Budedar ki ya. Jan. Nggih. Wingku Lintang. Harus tengah. Nggih, dawuh Gus. Wonten request saking Pak Kardi TNI menika Mbah Ya, Pak Kiai Kardi. Mataram. Pak Kardi TNI. Oh nggih Pak. Pak Tentara. Nggih. Pak Kiai Mataram menika ngersake ilange gelang kalung. Nah, Siap. terus Mbah Jae, lho Mbah Mbah Jaino. Jae, Mbah Jaino. Sik tak deloki iki, Mang. WA nggih. Ngersake mendem wedokan kalih cocok. fragmen Suminten Edan. Wis ra apa-apa ki. Ya pundi sing diaturke. Nggih, pun gampil Nah, iki. Iki Sumit- mumpung sindene jenengan sangune kok omah edan pun eten. Obate malah disiapke kok omah sing. nggih. Wah, tanjake fragmen riyen nggih. Derek. Nah, ya. Duduk duduk. Goblok. Monggo Mbak Mami. Loh, Lakone Suminten Edan. Para rawuh sedherekipun ing papan mriki badhe hamba paralapan inggih punika Suminten Edan. Ing samangke para paraga badhe katindakaken dening panjenenganipun inggih menika Subrata kasta dening Ki Purba Sasaka. Angel kok kene noprak kok. Bang mungkin lak saged pun manut mawon. Lalu ki para paraga sanesipun Warok Guna Seca katindakaken dening Praka Mas Jo Klitik. Lajeng Sura Menggala katindakaken dening Bapa Sento Yitna Carita. wis teko ya wong. Ing samangke Cempluk Warsiah dipun tindaken dening Dik Vela. Lajeng Suminten Edan katindaken dening Nyi Mami Slup. Samangke Kak Sengkuyung Siarno sing keteri wedang ya siarno Iki. ngono iki ya. bintang tamu ingkang ater-ater kopi. Iki menika saking keluarga agung Bapak Jaino. Ing samangke bintang tamu ingkang mijil saking tlatah wetan Blitar. Inggih menika Raka Mas Jo Luduk ing samangke badhe ngasta penjaga toilet.
Matane ya. Bintang tamu juga toilet. Jedinge tunggu rose. Kuwi akeh lho, gajine akeh. Golek jemperan. Kados pundi Golek jemperan. lancaring pagelaran ketoprak Purba Budaya. Monggo sareng-sareng amirsani gelaripun ketoprak Purba Budaya kanthi lamban Sumiten edan tuk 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 tuk. Oh alah tonton wis tak kandhani yen Den Masih Broto arep dirabekke marang Cempluk Wasia. Ora dirabani karo aku to, Pak. Kowe rupamu apa ya patut? Lah wong wis semayanan karo aku lho. Sumitene Den Masih Broto ki anake ratu. Oh, rindu siapa? Rindu bojone uang. Cinta siapa? Cinta bojone uang. Kowe aja gendeng ten. iki gendeng omah Mas kok. Broto. Aku bapakmu ten. Mas Broto. Rindu siapa? Rindu bojone uang. Anu Cinta siapa? Ijole aku gila iki ya. Ijole kowe bapake. Kowe Mas bapake. jarene arep ngepek bojo aku. Bapake, Kok kowe. kayak mentok Mas Guna Broto. suca, guna suca. Mas Broto. Rindu siapa? Bojone wong. Tapuk iki ne. Ten ngono lho kowe iki warok bapake warok. Ten eling ten. Ten Sumitene. Sumitene. Wah, gawedi ya. apa nih? Eling ya Tan. Kowe kudu eling lan trima yen Cempluk ki wis dirabekne karo Dimasnya Broto. Ini karo aku. Wis, Aku kadang dinodai lho Mas. Terus hatiku ki terus piye? atine Hatiku lho. atine Iya ning kene ya Mas. atine dledek. Kudu eling yen Cempluk kuwi wis dirabekne wis dijodok. Waroke suarane sing gedhe to. Cempluk kuwi. Cempluk kuwi wis dijodokne karo Dimasih. Kurang gedhe suaramu. Eling ten eling. Ngono. Terus itu. Eling ten. Jakre malah didoni. Jare kok ngidokne. Idu ora lho kok iso Terus nek ngono kowe ya. Cempluk kuwi wis dijodokne karo Dimasih Kok Broto. malah Cempluk to, Pak? Jarene karo aku bapake ngapusi lho. Bapake ngapusi lho. Jarene diolehne aku. Pasanamu kok karo Cempluk ngono ki terus piye? Aku terus karo sapa? Aku karo bene sapa, Pak? Ten, jangkrik tamu pusing ya ten. Kowe kudu trima sok ben tak golekne wong lanang liya ya. Sapa ngoren aku mah? Mas Broto. Waduh. Ini yo Cempluk dirabekne karo Dimasih Broto. Ini dadi Broto kabeh ora teko. Mas Broto. kan Sumitene. Rene yo nduk yo eling yo. Mas Broto. Ben anakmu edan ya karo Ngoren. Mas Broto. Lomok. Iki Mas Broto. Tan. Tan kuwi Mbah Ti ten. Kuwi dukun pijet. Itu Mas Broto. Itu Mas Broto. Aku Sumitene. Mas Broto kuwi nang ndi, Mas? Mas Broto.
Ten. Jangkrik. Kuwi bakul cilot. Gendong. Cak Bali. Oh, celuk. Anake dantenan iki Gus. Aduh, ngombe sik, Pak. Ten. Eling ya ten ya. Kowe anake bapak, Nduk. Bene cempluk kae dirabene karo Dimas Broto. Ning kowe besok bakal tak sudut. Jangkrik kan. Ngombe, Pak. Kae golo. Loh, Itu siapa? Ini bocahnya uang. Kita siapa? Cinta Mas Brata. Mas Brata bojoku. Mas Brata bojoku. Broto. Belum rame-rame ki opo? Kek sesuk dina Respati manis. Anakku bakal daup marang Gusti Broto. Gara-gara anakku dadi edan. Mas Brata bojoku. Ini mimi pentil. Mimi pentil ngak. Tadi mantan kayak mimi pentil. Lakon kowe. Mas Brata. Aku ming njaluk Mas Brata. kowe teko ana ing rabine anakku. Mas Brata. Tak salah. Piye? Mas Brata. Ning anakku wis kadung edan. Yo, yen anakmu edan sing maraske aku, kowe isio. Aku lilo yen cempluk Rabi Mas Broto ning anakku kudu mbok waras. Yo, ndak waraske anakmu kae. Gawane ning arepmu. Ben. Kowe kudu waras ya, Den. Wis to. Mas Broto bene rabi karo cempluk. Sok ben. Sopo, Pak? Sok ben tak golekne wong sing luwih ganteng saka Dimas Broto. Tenang yo, Pak. Aku selak ingin lho, Pak. Dan waras dan waras dan hot sontolo hot het centele het jenang desa jenenge lemet lemek omah jenenge karpet nemplek ning kathok kuning ten Kepet Jenenge Soptek. tunggu gendeng. waras ten Mari ya, Den. Dukune ngelak. Pak. Sik, Den. Pak. Aku harus digapaknya, Pak. Anu to, Den. Aku harus digapak. waras waras Pak. Pak. Berolahraga toh, Pak? Pak. Dimas Broto. aduh pindah Iya kowe tak ngarani ati. belum pindah rene ten Piye ta,
bapakmu edan tenan. Ora liwat sampeyan rapi karo jeblote Mas Broto. Loh. Dan Pak, kok iso kaya ngono to, Bapak? piye-piye aku dulure bapak. Langke ditambani to. Mas Broto. Loh, Gocono bapakmu tak Gocono bapakmu tak tambanane to. nggih nggih. Meneng ya, Pak, linggo-linggo. Ibu. Piye? Mi pentel apa piye? Waras yo kek. Waras. Ya, Pak, waras. Cekelen sirahe ten, cekelen sirahe ten. Cekelen sirahe ten. Sabar ya, Pak. Kencang, Pak. Cekelen sirahe. Ose. Cekelen sirahe. Debokmu ndi sing tugelan debok. Ini. Gocek iten. Iki yen ora tak garap ora iso. Kuwi Pak, debokmu kuwi Pak. Pak eling, Pak. Gocek iten. Eling. Dangakno sithik, dangakno. Cangak ning ngene. Waras yo kek. Waras. Waras. Dino iki tiba Respati manis. Den Mas Broto wis dhaup marang Cempluk Warsia. Ya, waras. Den Mas Broto. Wis, waras aku. Sak menika kedah kados pundi Den? Wis, aku waras. Nah iya waras. Iki jane cangkem talang udan iku. Monggo sareng-sareng lelipur gandeng sedaya sampun padhang kahananing swasana menika. Nggih, padhang. Oh. Kembul Bujono. Andrawina. Oh berarti wis bar ayo nekno. Ayo. Mangan bareng-bareng. Bayar dhewe-dhewe. Lho. Ki piye to digawe kok bayar dhewe iki lho kok iso mangsane. Lah niki jenenge menjiwai ngeten niki, Pak. Nggih leres. Ya arep ora Wah, arep piye luar biasa kok. Gadu-gadu ngeten niki. Nggih. Menjiwai tenan Weyu, tenan asli. Sangumu komah idan Aku, wis awet ya. aku jujur aku nggih. Tolong, masa- Kok kono kan njaluk gendong to? Gendong, Pak. Aku mesak nih sing gendong sama klek dobol. Tapi aman kok. Nggih. Enek kaki ning kene kok. Kok enek kaki. Dadi gak mungkin bleset. Bangsane. Sewengi dhewe. Gen suminten ingkang minangkani gelang kalung. Nggih, menapa ingkang wonten ingkang ngresakaken saping gunung nggih wonten. Nggih. Caping Gunung Jembeng anu Jengleng. Loh, di Mas Broto. Oh, ilange gelang kalung. nggih. Ilange gelang kalung. Nggih. Niki kali Mbak Mas. Monggo, Mbak Marbuah. Nggih. Iya. Mbak Marwa. Wah, jan. Kah, banggo salin gimana? Nggih, Pak De. Pak No nggih. Niki Pak No to. Nggih, Pak Kardi kok ya. Nggih, biyen Pak No akhirnya ganti Pak Kardi. Ya oke, Pak, ya dititip. kagem gamelan. Nggih, ayo to. Nggih. Gonggo minunan nggih. Nah. Ya, Mas.